curi ngembang dharma mama tulakan umrapsa sami prajurit kang wicaksono Semang warga setuju kawula wikateno titi purna anggonku amangsa ati manakumre moho agung mugyanto kanugrahan ojo sira ringo-ringo iki kode padha manendromo netepi darmaning wajib
donya saisi halo Hei, Gus. Gus kayaknya muda MC malah MC kok kira payu taneh monggo Pak Ustaz orang bocah lho Pak orang bocah lho Pak sing bocah iki yo sok. Hei, Gus, maju sithik rene. Iki anakmu kok lek joget jaket atlan wis diajari kok durung. derek Mulane wingi sore rak tak omong anake dilatih sih. aku lo nganu iki ngisor iki Ngopo? sunah rasul malah mari sing saru-saru karo bapak kuwi Iki jane anakmu nomor piro? Anakmu nomor piro? nomor 1 Nomor 1. kula anake siji mawon 1. nggih tiap ngadu bojo siji tiap bojo siji Ah bojomu ana piro? enten 3 rencana papat Pak rencana papat Apa jono sing gelem? oh iya gelem kabeh iki Tenane. bener Pak beda keyakinan nah aku yakin gelem kono yakin ora nggih nek ndi ndawonge Nongke sapa? kene kok gini Anake karo wong tuwa ki bapakne kok jalan blas iki Bos kok iso anakmu lemu kok kowe guru ngono. nah niku susune sing salah Pak Kok iso? jane kula pun kaplek Aku wis tek anakmu. nggih Ha iki kakangmu wis rabi wis durung. oh iki ora kendel ora wani rabi Bos, iki sing wigati sih. oh iki Iki acarane opo? acara ulang tahun topeng gejul Topeng kecul. gejul jenenge Apa karso? Noto Karso kenapa Pak? Apa? Niti Noto Nono Nunue Mulane dirungokke. Nek bapak tekan kene yo kepiye bapakmu wis nenono, Dok. Niti Sur Niti Purba Tribudaya Laras jenenge dawa Heeh. ameh padha anakku Anakmu apa? anakku telu Heeh. lanang Lanang, wedok wedok, lanang jenenge sapa? sing lanang rak wong biyen kula nek nderek yang biyen tak kasih nama Sapa? Bardi bapak wong biyen ning gandeng paling sepuh kan Dimas dadine nyelui Mas Bar Oh, Mas Bar. lepan niku di anak meneh Anak meneh. wedok cewek ayu Wedok. modern Ya, jenenge sapa? Dila Dila. Nggih. Oh. njur bar niku enten malih anak kula paling nomor 3 lanang Ya. Kenny Oh. nggih Oh, Kenny. dadi nek nyeli kakane kan Mas Bar dadi anggere barono wong Mas Bar Dila Kenny Kuwi apa? nyelui anak telu iki celuk Gus, yo, saya ngucapke iki kan Nggih. ulang tahun kok nggih selamat ulang tahun kepada Rono. aku ras maca nggih selamat ulang tahun kepada teman-teman dari Tomeng Kejul apa ngomong jenenge nggih nggih niku sing jelas yo Mau ora wis di briefing to. nah Tomeng Kejul ngono salah Pak ndek jeneng dawa-dawa Aku yo sing menehi jeneng yo wong sepuh nggih. muga-muga tansah jaya di udara tambah jope tambah kompak anggotane sing pentinganku Saya di udara.
Blendengan kok. Asu kowe. Oke, tak cilik-cilik. Malah masih ngono. Bapakmu tapuki apa enggak? Tapuki. Kowe. Aku sapa? Sing penting Bapakku kowe. Bos, Iki ngene sih. Mergo iki jono. dua penampilan. Ya, pertunjukan iki cukup semene sih. Nggih, monggo kula ajeng manu pindah. Pindah ngopo? Pindah alam gitu. Aku ngerti kowe kemungsu apa. Apa? Kadune nyenengi bojoku lho. Ala bojomu kali apik-apik oh. Bojoku boys. Boys apa? Boys ki apa tergeji? Boys. Body. Kan bahasa Inggris. Apa? Mbok saka Jawa, apa? Iske Inggris is the best ya aku di. Ayo iso. Nggih, Ayo Bos, gaweanmu Nggih. terusno sih. gawean kula badhe tak lakeni. Lakoni. Lakoni. Wis kowe ndek kene karo aku tok. Iki sing ajeng ngetoke jaran. Kula tasih enten pakaryan ya. Kaya ngono. Ya no, bakul aku liwat barang kuwi.
Gus. Ono tuwale. Malah dipateni. Ono. Enten tontonan. Sing kowe tulung-tulung kan apa? Nggih enten tulung. Ono apa? Ono apa? Ono apa? Ono apa? Wong ditakoni. Nek ditakoni nyauri. Ono apa? Kula ora lupa. Kowe ngarep. Banjur. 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 Kepiye? Terus besi. Rodo nengah. Kathok kula ampun klebus. Ya ora apa-apa, ning saiki ra wis tingkas. Apa, Mas? Kula ora lupa. Kowe ngarep Wonten mriko-mriko. nang kono. Nggih. Terus piye, Mas? Terus wonten tiyang. Ana wong Nggih. ngopo? Ndadani panggung nang sore. Ya asal diomongke. Sing ngarit nang kono, Mas. Pak sapa ketua panitia? Pak Trisno. Pak Trisno ngopo? Trisno tik ekel lho. Wale. Ya ora pas to. Niki wonten pawange udan kok. Ngopo? Udan. Iki wis tingkas kok ngene iki. Ama udan kepiye ta Tris? Kok ya apa ya paham karo wonge. Paham. Tenane. Lanang ta? Wong ngendi? Wong kene kak. Aku le paham saka ngendi? Jomongi bapak ibu. Paham. Pak Trisno mangke nek ajeng nesu kali singgo kacamata. Ngopo? Kula dikengken. Wong wedok kae. Ya sing ndi? Wangsul mawon. Ngopo? Anek Trisnane loro. Ngopo? Aku bali lambe-lambe. Bos, Nggih. sewit. Terus bisa. Terus wonten pawangan. Terus Ono wong loro. kula dicekel kabeh. Lah, jenengan kok ngilang? Wong kene. Yo blokingnya pindah-pindah. Wong loro kok pindah-pindah. Pindah ICU. Nek kesene blokingnya le mlaku-mlaku gitu. Wong loro terus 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 ngopo? Terus ngopo? Ngopo? terus tamit kali kula. Takon karo kowe piye? Apa kowe abdine Ria Penangsa? Kaya monggo. Terus kula nyauri, Yo. nggih. Yo sing apik. Nggih, dawuh timbalan dalem. Terus piye, Mas? Aku tulis suara gawe. Yo terus kepiye kok, Mas? Terus piye? Terus kegaman kula diambil. Kamanmu disilet. Opo kok kamanmu disilet? Mempesona. Bentukane ini kalau Kaman opo? Kiai keris lo kiwa tengen. Nggih. Terus piye? Terus sak sampunipun. Waduh, Opo? digigit nyamuk. Sira ora nang panggung wis tak jotos. Kon ganti rugi delem kok jotos wong nang kene. Ngopo? Aki sana peraturan. Sampeyan ki nonton gerek nonton tak gawe reseh. Desa. Wis nonton ra bayar, parkir digratiske. Kurang apa? Saiki kan belani Pak Trisno. Aku udah rawe amplop. Pun niki mangke terus enten nek kurang marem sesuk undang meneh. Undang nang Kopen ya apa-apa. Cewek ya lu. Terus kuping kula aduh. Aduh. Mana Ora maneng, Pak. saking sakitnya kan.
Aku tak sakit hatiku. Kaya ono nawolane. Biasane lak ngoten. Boten sakit to. Nonton wis ngerti. Gedhi. Ben kaya ketoprak lho. Oh, nggih ketoprak. Kula ingkang suwun sinumpak. Oh, wis mau jane. Kualik. Kualik. Le omong, sing kualik le omong. Nih, Ayo mari. Fotone jenengan. Hei, ini salah satu keunggulan kesenian kene. Itu terkenal loh, Bos. Kados kula nggih pun tercemar. Terus aduh. Wah, Durung. Wong ngemek wis durung kok. jangan disentuh. Aku masih suci. Tolong, ada serigala. Lari Upin, lari. Ki apa? Film kartun. Kartun. Niki pun Ya. pareng nggih. Pantun sekecil angsal. Salah. Ya. Iya. Kartun. Kula mboten saged. Nggih tak wangsul mawon. Nggih pareng wis daden mawon. Kecap letno silit. Sing apik. Niku apik gandeng sang pun cekap kula badhe pamit. Nggih, sae nggih, sae. Oh. Nek jane iki nek patute iki kula sakit. Digotok. Nggih. Perjuritku kajem. Masalah mau kesamu. Tagat itulah aku prai. Suwe-suwe gak otak. Bajingan. Kok sejal kayak duit? Cepet. Ya Allah, matur nuwun nggih, Pak. Kacang rezekine tambah anake. Nggih saya terima nikah dan kawinnya. Apa piye iki? Endi? Oke. Endi? Dek. Aku duwe sendal. Yang pedot. Ya aku sih iso tuku. Nanging nek aku kehilangan sliramu bisa mati aku. Kepeseng. Ngopo kok ngene ngopo? Sumuk. Endi sing kon rayu? Aja rayu kon rabi. Nggih. 10 meter. Gawe kata-kata 10 meter. Nek kata-katake dukur go meteran. Ya. Nah, ya. Pokoknya cekelnya. Ini tak cekel. Saiki kekuasaan ki tergantung ini. Nggih. Untuk ini spesial buat topeng kecil yang ke-18. Semoga semakin kompak, semakin bersatu, semakin jos pokoknya. Jos gandos, istimewa. I love you, dadah. Kalane liwat kene. Iki kula tak langsung ke mawon. Ting kopek. Apa? Nggih nyumbang para kaum duafa. Wis angoni kok. Ngawur. I love you. Sing ngeles apa? Ben mau yo nang kono
Ayo berarti mataku sing salah. Di luar arena kok bisa campur. Penjem. Iki sama moto. Iya kan iki salah. Ya rasa ngomong ini. Soalnya kan biasanya ngopi arak. Lumantar kintoko neki Bekti sun katur mring diko Yukan mas riyo penangsang ing Jepang padulan trojo kang suro ditoyo dasar satrio pinunjul sinuyutan proka wulo kabeh wae para prajurit layang pangalembur saka Hadi Wijaya ning iki sono pajute kula padha rungokno sore mung sethithik cacatira nanti Soreng warga setuju dari Bendong Raja luar biasa ya Allah ya Allah jarane ambruk nek ngambruki apa ora gogok sik Pak gogok sik
Sekali lagi beri tepuk tangan untuk Soreng warga Setuju dari Bandung Rejo. Magelang. Pak, ini luar biasa. Sao kemringet to. Nah, Lucu, kandhani kok. Tenang sange maksudnya kepada Mas. Iki Loh. jaluk kata-kata meneh iki pisan iki kudune. Oke, Pak, mungkin kita panggilkan kepada Bapak Yudi untuk bisa naik ke atas panggung untuk memberikan penghargaan atau kenang-kenangan. Dari topeng gajah. Iya, betul sekali. Untuk SWS ya, Pak. Ya, tentunya yang kita hadirkan dari Kabupaten Magelang. Betul sekali. Wah, ini tadi seru banget, Pak. Pol pokoknya. Sing nabuh semangat, sing Sing joget joget ya semangat. Ning aku serik karo Gus Kai mau. Oh. Pak rupanya tadi Mau baru munggah panggung kan ngene to. Mosok aku sing didak lho kae. Wong iki kae. Jan pelanggaran tenan nggih. Ning jan lucune ora umum. tapi lucu, Pak. Ya. Mukanya nggak teli. Kalau kalau naik karo Mbak E ngomong Nggak teli. Oke, mungkin kami panggilkan kepada Bapak Babin bisa naik ke atas panggung untuk membantu memberikan penghargaan atau kenang-kenangan dari Noto Karso. Untuk Pak Babin, kami persilahkan. Sekali lagi untuk Bapak Babin untuk segera merapat ke panggung untuk memberikan satu kenang-kenangan dari topeng kecil. Pak, ini aku salfok sama penontonnya. Piye iki nak terus dihitung Nambah ya wis nambah ngidul. Lah iki ra ono sing ngisi sing ngene. Anu nak nang kene kan nonton kendangak ngene. Kan mesake mangkane rada ado sithik ya Bang. Ning gumun penonton sakmene kae madhep rene kabeh to. Nonton Pak, artise. Iya itu artise balong. Artise ojo aku kok balong aku kira penunggu balong aku kok. Nggih sekali lagi nuwun sewu kagem Pak Babin untuk segera merapat ke panggung untuk membantu menyerahkan kenang-kenangan dan acara pada kesempatan ulang tahun Topeng Kecil dengan tema Noto Karso ini telah disengkuyung tentunya masyarakat Dusun Ngerawan, remaja putra putri. Apa ki? Oke siap, lanjut. Oke. Mungkin ini saja kami panggilkan kepada Bapak Lungguh selaku Bapak Kepala Desa Ngerawan bisa naik ke atas panggung untuk membantu menyerahkan kenang-kenangan. Nggih monggo Pak Lurah katuran. Pak jarane selak pegel kepalane ucul, Pak. Kae penontonnya ngonekke jarane lanang wedok. Lemene kono lanang, aku kan nyauri, aku iso. Ya pas rupane kaya MC-ne muni ngono ke. Halo, kae sing muni. Kalau sing ketul kae. Padahal aku ra ini kaya jaran, ya. Pak, berarti majak kene emang bener, aja majake aku soalnya aku ayu, Pak. Jaran lanang, jaran wir. Kula boten jaran. Kula ayu. Iya dah. Benar ini cantik-cantik, ya Allah. Cantik-cantik, ayu-ayu, tapi sing lanang ki enggak sing lanang. Sing cewek ki enggak kalah energi. Oke, terima kasih ya. Oke, terima kasih untuk Bapak Lungguh sudah berkenan memberikan kenang-kenangan untuk SWS. Oke, Pak. Fotoin, Pak. Foto keren. Ditata formasinya. Ditata formasi itu monggo. Pak, mungkin kita sapa nih penontonnya. Penontonnya dari sebelah lor. Jan, iki ya tenan. Banyak banget ini mesti bukan warga Ngerawan tok ya, Pak. Iki madbuh barang. Ini paling jauh, Mas. Untuk penonton yang paling jauh dari mana? Ayo.